uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lapangan. Mereka dari Indonesia. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib api duit kantongan, waya apa suatanku kroso kroncongan. Mereka dari Indonesia. Pecah wah iki mesti rezeki teko. Mak cendor ban pecah maneh isi esuk rezekine tambah ngomblok. Oe tambah ngomblok, oe tambah ngomblok, oe tambah ngomblok, oe tambah ngomblok. Sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lapangan. Aku iki tukang tambal ban, rezeki untung-untungan, nasib api duit kantongan, waya apa suatanku kroso kroncongan. Wah iki mesti rezeki teko. Mak cendor ban pecah maneh isi esuk rezekine tambah ngomblok. Oe tambah ngomblok, oe tambah ngomblok, oe tambah ngomblok, oe tambah ngomblok. Negara Indonesia. Wow. Oke, yang selanjutnya tadi sudah menghadirkan lewat